Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing kelas virtual Basa Jawa SMA Negeri Kesamben. Kepriye kabare bocah-bocah? Muga-muga dina iki padha apik-apik wae ya. Muga-muga Gusti Allah tansah paring bagas kasawarasan tumrap kita sedaya. Sanajan piwulangan basa Jawa saka omahe dhewe-dhewe. Monggo dipun wiwiti bab unggah-ungguh basa. Salah siji ciri khase naskah utawa teks drama yaiku awujud pacelaton utawa percakapan. Nah, naskah drama wujud mimetik utawa tetiron saka panguripan sing dialami manungsa saben dinane. Basa lisan kuwi ora padha karo basa tulis, sing bedakake basa tulis panulisane lan panganggone kudu manut paugeran utawa aturan paramasastra utawa tata basa kang wis ditentokake. Intine basa tulis kuwi anggone nulis kudu manut aturan tata basa kang wis ana. Dene basa lisan ora perlu nggatekake aturan utawa paugeran paramasastra. Banjur ciri-cirine basa lisan. Ciri-cirine sing nomor 1 mbutuhake tekane wong sing ngomong. Dadi kudu ana wong sing ngomong kanthi langsung. Paramasastrane kurang jangkep utawa tata basane kurang jangkep. Misale ora enek jejere, ora enek lesane lan liya-liyane. Dibatasi anane empan lan papan. Ditemtokake cendhek dhuwure swara utawa intonasi. Intonasi iki nemtokake basa lisan. Butuhake intonasi kang trep. Kaluwihan lan kakurangane basa lisan. 1. Kaluwihane, keuntungane bisa dicocokake marang kahanan utawa situasi. 2. Panganggone luwih gampang lan praktis. 3. Gampang dimangerteni jalaran oleh ngandharake dikanteni mobah musike awak. Intine iki wong sing cecaturan gampang oleh nangkep apa sing diomongake amarga dibarengi obahe awak. 4. Luwih cepet dingerteni wong sing diajak ngomong. 5. Luwih bebas merga ora dibatasi paugeran paramasastra utawa tata basane. Nanging uga nduweni kakurangan. Basa lisan kekurangane yaiku ukarane ora jangkep, sok-sok nggunakake basa dialek. Maksude ukarane ora jangkep kuwi bisa ora ana subjeke, predikate utawa objeke. Jejer wasi basa lisan. Kadangkala ukarane dibolan-baleni. Ora saben wong bisa nggunakake basa lisan kanthi becik. Basa sing digunakake ora manut paugeran baku. Tuladhane paugeran nggunakake unggah-ungguh basa. Tuladhane, kingko aku ra sida melu jalaran rung diijini dening ibuku. Kowe rasa kuwatir gak nek ditukani. Nah, iki tuladhane ya. Nah, kingko aku ora sida melu jalaran rung diijini dening ibuku. Yen baku misale iki basa tulis, iki mengko aku ora sida melu jalaran durung diijini dening ibuku. Sing nomor 2, yen dadi basa tulis, kowe ora usah kuwatir, ora yen didukani. Gak iki nggunakake basa dialek. Paugerane yaiku nalika nggunakake unggah-ungguh basa yaiku sapa sing ngomong. Misale sampean yen ngomong karo wong sing
dhuwur derajat mula sampean kudu nggunakake basa krama. Misale sapa sing dijak ngomong, sapa sing diomongake, apa tujuane ngomong lan kepriye suasanane. Saiki ngrembug unggah-ungguh basa. Ing kene bakal dirembug 4 ya, yaiku ragam basa diperang dadi loro, ana nguku lan krama. Nguku uga diperang dadi loro, ana nguku lugu lan nguku alus, ana krama lugu lan krama alus. Undhak usuk basa Jawa. Ing basa Jawa ana istilah kang diarani undhak usuk basa utawa tingkat tutur, uga istilah unggah-ungguh basa. Dadi ning kene undhak usuk basa artine padha karo tingkat tutur lan padha karo unggah-ungguh basa. Undhak usuk basa utawa tingkat tutur mung ngisyaratake makna menawa ing basa kuwi ana tingkatan-tingkatane. Dadi ing basa itu mempunyai tingkatan-tingkatan. Unggah-ungguh basa sakliyane ngandhut tingkatan-tingkatan sajroning basa uga ngandhut makna etika utawa kasantunan. Nah, mula saka iku ing kene dirembug ana basa nguku lan basa krama. Nah, kuwi bisa nggambarake makna kesantunan nalika digunakake. Basa nguku kaperang dadi loro, ana basa nguku lugu. Basa nguku lugu yaiku basa nguku sing ora kacampuran tembung-tembung krama inggil. Dadi ning kene kabeh ukara iku nggunakake basa nguku. Yen sampeyan ndeleng pepak ana basa nguku ya. Sampeyan buka iso dibuka ana basa nguku, ana basa krama lan ana basa krama inggil. Dadi basa nguku lugu iku nggunakake basa nguku kabeh, ora enek krama inggile utawa krama. Tuladha, saiki wis wengi mulya sesuk wae, iki nggunakake basa nguku kabeh. Nah, nguku alus yaiku basa nguku sing kacampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman. Dadi iki nggunakake basa nguku lan basa krama inggil. Nah, tetap nanging akeh ngukune merga iki basa nguku lugu. Apa nih sing dikrama inggilake? Sing dikrama inggilake yaiku wong kaloro. Wong kaloro krama inggile iku panjenengan. Nah, banjur apa maneh sing dikramakake yaiku tembung kriya utawa kata kerja. Kata dasare tok nanging ya, nanging kata dasar. Mung kata dasar sing dikramaki inggilno. Nah, awalan utawa ater-ater lan panambang utawa akhiran tetep nguku. Misale ditukokake, kata dasare tuku ya. Nek kata dasare dikramak inggilno tuku dadi mundhut. Nah, ditukokake dadine dipundhutake. Ater-atere di panambange ake. Di karo ake tetep nguku. Tuladhane, saiki wis wengi panjenengan kondur sesuk wae. Saiki wis wengi iki nguku. Panjenengan merga orang kedua krama inggil. Kondur merga kata kerja krama inggil. Sakliyane kuwi nguku kabeh. Pun nggih paham? Basa krama kaperang dadi loro. Siji krama lugu yaiku basa krama sing tembung-tembunge lugu lan ora kacampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing dijak guneman. Dadi ing pepak iku ing bagian tengah nggih. Sisi kiwa enek nguku, tengahe krama, sisi tengene krama inggil. Nah, iki nggunakake sing krama. Nah, sakmenika sampun dalu sampean wangsul benjing kemawon. Iki krama alus. Nah, krama alus yaiku basa krama sing tembung-tembunge alus lan kecampuran tembung-tembung krama inggil. Dadi ing pepak iki ing sisih tengen ya.
Nah, sakmenika sampun dalu panjenengan kondur benjing kemawon iku tuladhane. Nah, iki bisa sampean jangkepi kanggo sampean latihan ngenal endi to tembung nguku, krama lan krama inggil. Nah, misale aku kramane kula, krama inggile kula. Nah, iki sampean kerjakno nggih. Sabanjure kanggo gladen iki ana 5 ukara nguku lugu, sampean owahi dadi nguku alus, krama lugu lan krama alus. Nah, saiki ngandharake panganggone unggah-ungguh basa. Panganggone utawa kegunaane unggah-ungguh basa ing basa nguku lugu yaiku a. Pacelaton ing antarane sak pepadane kang wis kulina banget. Dadi basa nguku lugu kuwi digunakake ing antarane wong kang wis raket banget. B. Pacelaton karo wong sing derajate luwih endhek. C. Pacelaton wong tuwa marang bocah kang luwih enom. Terus digunakake nalika nandika utawa ngomong dhewe kanggo sampean pas gremeng misale nggih. Sing E tumrap bocah sing durung bisa guneman ganep. Nguku alus kanggo wong tuwa marang wong enom kang perlu diajeni. Wong enom marang wong luwih tuwa umure, ngajeni marang wong sing digunem utawa orang ketiga. Basa krama lugu digunakake wong tuwa marang wong enom utawa kalah pangkat. Wong sing lagi pitepungan anyar, pitepungan kuwi kenalan. Para murid marang gurune, abdi marang bendarane, andahan marang pimpinane. Abdi kuwi pesuruh, bendarane itu majikan, andahan bawahan, pimpinan itu pemimpinnya. Yen krama alus digunakake wong enom marang wong tuwa, batur marang bendarane, pembantu marang juragan, murid marang gurune, andahan bawahan marang pimpinannya, kanca karo kanca sing durung kulina. Nulis teks pacelaton sing perlu digatekake siji, nggawe salah siji tema sing bakal digawe drama. Dadi sampeyan nemtokno tema sing bakal sampean gawe drama. Loro, nemtokake paraga lan wewatekane, ditemtokno sapa paragane, wewatekane kepriye. Banjur gawe alur cerita. Sakwise kuwi nemtokake latar lan papan panggonane. Banjur miwiti anggone sampeyan nulis ya. Nulis pacelaton kuwi mau. Kanthi mbayangake menawa drama kasebut dipentasake supaya bisa njiwani. Banjur kang pungkasan menawa ana sing dirasa kurang trep, naskah drama bisa diowahi sadurunge dipentasake. Iki dipentasake nggih. Nah, nalika pentasake teks drama sing perlu digatekake yaiku nggatekake blocking, ora membelakangi penonton, nggatekake swara vokal, suarane kudu bisa dirungokake, tembunge kudu cetha lan ora monoton. Banjur nggatekake artikulasine. Artikulasine tembung-tembung kang diunekake kudu cetha saengga pamirsa bisa ngerti maksude. Nggatekake mimik lan ekspresi supaya luwih menghayati paraga kang dipentasake. Nanggapi pamaragan teks pacelaton, nalika sampeyan wis bisa merakakake, sampeyan kudu bisa maringi pambiji utawa menilai kancane sampeyan sing marakakake. Sing perlu digatekake nalika sampeyan nanggepi pamentasan drama yaiku bisa ditulis misale jenenge kancane sampeyan sapa, perane dheweke dadi sapa, solah bawane kepriye, polatan utawa ekspresine piye, suarane kepriye, banjur dudutane. Nggih.
Nah, kanggo tugas kang pungkasan bab unggah-ungguh basa iki sampeyan coba nggawe drama amarga saiki daring nggih. Sampeyan drama bisa karo adike, ibune utawa wong tuane kanthi tema mbiyantu utawa membantu keluarga. Contone nalika ibune sampeyan masak, sampeyan kuwi mbaturi utawa ngewangi ibune sampeyan masak nanging kanthi nggunakake tata basa kang trep. Ya, paham nggih? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, cukup semene piwulangan basa Jawa ing dina iki. Muga-muga migunani tumrap kita sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.